sallallahu Muhammad. Summa innal awrada takunu fil aktsari sholatan naflin au tilawati qur'anin au qira'ati ilmin au dzikrin au fikrin. Summa innal awrada nuli keri-keri setuhune pira-pira wiridan iku takunu ana apa si al awrad fil aktsari ing dalem akeh-akehe ana iku sholatan naflin rupa salat sunah au tilawati qur'anin utawa maca Qur'an au qira'ata ilmin utawa maca ilmu au dzikrin utawa zikir au fikrin utawa mikir-mikir. Kemarin sudah dijelaskan kaitannya dengan bahwa manusia itu, seorang hamba itu harus mempunyai wiridan-wiridan tertentu yang untuk digunakan tentu saja mengisi aktivitas harian dirinya. Lah wiridan-wiridan kuwi kebanyakan nggih rupa salat sunah Sayyidi Habib Al-Haddad. Wiridan salat sunah, salat koyok salat tahajud, koyok salat duha. Salat duha niku maksimal 12 rakaat. Walaupun lebih banyak ulama yang mengatakan nek salat duha niku sing luwih utama 8 rakaat tok. Tiap 2 kali 2 rakaat salam. Salat tahajud niku mboten nonton batase, wis pirang-pirangane rakaat terserah. Minimal 2 rakaat, 10 rakaat monggo, tiap 2 rakaat salam, 20 rakaat terserah. Salat witir maksimal 11 rakaat. Minimal 1 rakaat. Wiridan semacam itu. Utawa yo iso berupa maca Quran. Sudah balik-balik kita sampaikan mulai winginane. Maca Quran gawe wiridan. Berarti satu hari berapa ayat, berapa juz, apa sak juz, apa setengah juz, apa piro. Atau membaca ilmu, maca kitab. Ini termasuk ngaji ngeten iki. Saurunge zuhur wiridane ngaji nasoihul apa jenenge niki Risalatul Muawana. Zuhur ngaji tausih sak pitunggalane. Iso maca dhewe mutolaah niku nggih digawe wiridan. Sing penting istiqomah ben dadi wiridan yo kudune istiqomah ajeg waktune. Angger bar zuhur maca kitab nopo saumpamane. Angger bar asar sinau kitab nopo. Angger bar subuh apalan apa-apa itu wiridan ya. Atau zikir yang selain itu, selain Quran, selain qiraatu ilmin. Wis macam-macam sampean maca tasbih, maca istighfar, maca spiritul latif sak pitunggalane ngono kae. Atau mikir-mikir tentang kebesaran ciptaan Allah yang itu akan menunjukkan terhadap kebesaran Allah. Sak pitunggalan. Nggih, sak pitunggalan. La wa nahnu lan utawi kita iku nazkuru arep nutur sapa ingsun nubdzatan ing sak cuwil. Ati itu sak cuwil utawa sak yes minal adabi saking pira-pira adab allati rupane adab yahtaju kang butuh ilaiha maring allati sapa al-amilu wong kang nglakoni utawa wong kang ngamalaken bihadhil wadhaifi kelawan ikilah pira-pira rutinitas penggawean ad-diniyati kang bangsa agama. Maka dari itu saya di sini kata Habib Al-Haddad akan menjelaskan sebagian kecil dari tata krama, adab-adab yang dibutuhkan oleh orang-orang yang mau mengamalkan wazifah-wazifah ini, wiridan-wiridan ini. Kuwi enek tata kramane.
Panakulu mongko ngendika sapa ingsun ing pengendikan yang bagi ayyakuna laka wirdun min sholatin nafli zaidin ala nawafil alwaridah. Yang bagi sayukjo apa ayyakuna yen to ana iku laka kedue sira. Apa sing ana apa wiridan min sholatin nafli saking salat sunnah. Zaidun kang ngluwi alan nawafili ing atase pira-pira salat sunnah alwalidati kang tumeka. Tu'ayyinu kang nentokaken sapa sira laka krana si wirdun tadi itu wiridan salat waktan ing sijine waktu watat batu tawatat butu lan melanggeri sapa sira hu ing waktu utawa ngeten mon hu ing wirid bi adadin kelawan wilangan tutiku kang kuwasa sapa sira al mudawamata ing langgengaken alaihi ing atase apa jenenge wiridan salat wau. Jadi seyukyanya sampaian kita ini orang yang menghendaki kebaikan di hadapan Allah itu mempunyai wiridan sholat sunnah yang di luar daripada keseharian yang sudah berlaku. Saumpamane ya wis lah untuk kelas pemula nggih mboten usah dikei zaidin ala nawafil alwaridah ndak apa-apa. Artinya ngeten. Jadi di luar daripada salat fardu ngono wis. Di luar daripada salat fardu nggih, syukur-syukur di luar daripada salat rawatib qobliyah ba'diyah, kita juga harus mempunyai salat sing gawe wiridan. Ya, tadi itu sudah saya sampaikan salat duha. Sebenarnya salat duha nang pondok kudu dilakoni 2 atau 4 rakaat. Tambahi dhewe. Salat tahajud seumpamanya. Kuwi digawe wiridan di waktu-waktu tertentu dan sampean mengambil bilangan rakaat yang sekiranya bilangan rakaat itu mampu sampean lakukan secara istiqomah, secara ajeg bendino. Ya kemarin itu sudah saya jelaskan. Tidak usah kathah-kathah dhisik. Sing penting sing sekirane kita mampu menjalaninya secara istiqomah, secara terenten, secara disiplin tiap hari. Mboten dok-dok nyeng, mboten rok-rok asem. Seumpamane tahajud iso njipik 4 rakaat, utawa njipik 8 rakaat, utawa 4 rakaat lah nek akeh-akeh seumpamane. Witire 3 rakaat. Berarti kan 7 rakaat. Kuwi gawe wiridan tenan. Ngoten nggih. Kuwate sakmono ndak kuat yo kira-kira kaboten yo 2 rakaat ae seumpamane tahajud. Witire 3 rakaat. Berarti kan 5 rakaat. Sing sekirane itu mampu sampean pertahankan secara disiplin tiap hari. Wis kuwi ae lakonono sik. Kuwi niyatono digawe wiridan salat. Ben bengi tangi untuk menjalankan tanggung jawab pribadi wiridan salat. Di luar daripada salat fardu, di luar daripada qobliyah ba'diyah. Nah, kamane ngoten. Wa qad kana lan teman-teman ana iku minas salafis sholih, setengah saking ulama salaf sholih rahimahumullahu taala. Man ana wong wirduhu kang utawi wiridane man, wah iki berat. Fil yaumi ing dalam sedina wal lailati lan sewengi iku alfu rakaatin iku 1000 rakaat. Mithlul Imami Ali bin Al-Husain, sepadane to ngumpamani Imam Ali bin Husain radhiyallahu taala anhuma. Sayyidina Ali Zainal Abidin. Dadi ngeten, iki wiridan tenan. Yo. Mau guru gawe ukuran 2 rakaat 4 rakaat contone malah 1000 rakaat bar. Idelok yo apa para ulama-ulama kita niki
apa jenenge nggih apa putune cicitnya Rasulullah Sayyidina Ali Zainal Abidin. Putrane Sayyidina Husain, putune Sayyidah Fatimah. Kuwi wiridan salate bendina adalah 1000 rakaat. Kuwi wiridan itu di luar salat rawatib, di luar duha, di luar tahajud, di luar witir. Nggih, di luar salat-salat sing pen itu. Kalau itu kan wis pen nggih, wis ngarep mburi salat fardu itu wis pen qobliyah ba'diyah. Sudah saya dihitung lek kuwi duduk wiridan. Wis lek kelasnya orang-orang seperti beliau itu wis apa nggih, wis belum selesai menjalankan sholat maktubah tanpa disertai qobliyah ba'diyah. Lek kelasé wong ngono-ngono kuwi san. Lah di luar daripada itu niki sholat sunat mutlak berarti. Sholat sunat mutlak sing gawe wiridan niku berarti sholat sunat mutlak, sholat yang tidak ada tuntunan, bukan tuntunan, tidak ada tuntutan secara khusus dengan waktu-waktu tertentu, tapi di waktu sendiri. Nah, iki sing digawe wiridan niku mesti ngoten berarti lek kalau pahami kiri-kiri. Jadi di luar daripada tuntutan waktu-waktu tertentu. Waktu duha kan ada tuntutannya sholat duha. Ngoten nggih, bengi sholat tahajud, sholat witir itu tuntutan yang kaitannya dengan waktu-waktu tertentu. Qobliyah ba'diyah tuntutan kaitannya dengan sholat fardu. Nah, di luar daripada itu enek sholat mutlak yang terserah dilakukan sing penting boten pas wayahe waktu-waktu sing dimakruhne tahrim niku. Mboten bar asar, mboten bar subuh, mboten pas waya waktu istiwa. Lah niku diisi dengan wiridan salat. Contoh di sini Sayyidina Ali Zainal Abidin, putranipun Sayyidina Husain niku luar biasa. Wiridan salate sedina sewengi niku 1000 rakaat. Dudu maca salat ping 1000 rek, salate 1000 rakaat. Wong ngene salate 1000 rakaat berarti 500 salaman. Yuh. Kaya apa lek salat niku? Kaya ngono ibadah wong biyen. Nek awake dhewe wis kesusu ngeklaim surga kok ulape ndelok model ngono. Wis bene wis entuk surga keren-kerene beliau-beliau napa-napa. Sing penting ning surga. Ojo ning neraka kok ya tenan. Wa minhum. Lho iki keturunane Kanjeng Nabi ngono kuwi. Keturunane Kanjeng Nabi ngono mangkane sakjane lek kula sering matur ning sampeyan bahwa asline wayahe dadi keturunane wong gedhe niku duduk gak layak untuk dibanggakan tapi justru menjadi satu beban moral wayahe. Sampeyan dadi keturunane wong alim. Iku pasti wayahe duduk seharusnya bukan bangga yang sampeyan rasakan. Oh aku keturunane aku putune Syekh sapa. Seharusnya enggak semacam itu, lucu. Seharusnya justru lebih ke ada beban di situ. Lembahku lho wong alim, wong saleh, wali terkenal. Lho mosok aku gur koyo ngene iki. Ngono wae. Napa malih keturunane Kanjeng Nabi. Oh lek ndelok mbah-mbahe koyo ngono kuwi ibadah. Seharusnya malah menjadi beban moral karena apa? Karena kehormatan kakek moyangnya dulu saat ini ada di pundak dia. Ada di pundak dia. Jari ini keturunan wong apik niku jari ini macan ya anake macan kan gitu. Macan anakne macan. Tapi nyatanya kok kucing. Ya kan ini kan menghancurkan nama baik kakek moyangnya. Jare awakmu anake kiai gawedhe, jare awakmu apa jenenge putune kiai gedhe, kiai sing terkenal saleh, kiai yang terkenal akhlaknya begitu luar biasa. Yang terkenal mengayomi begitu luar biasa ning ngene Mas. Kok awakmu tingkah lakune ora menggambarkan putune wong gedhe belas. Nah, kudune ngoten seharusnya. Lho ndelok koyo ngene iki ulak ten putu-putune. Makanya kula sangat luar biasa angkat topi yang setinggi-tingginya kepada sebagian habaib sing mboten patek ngaku kehabibannya. Karena katanya apa terlalu berat bebannya. Sik durung pantes aku ngaku habib. Luar biasa. Kaya sapa sinten kaya Habib Quraisy Shihab. Sapa sing nyeluk Habib Quraisy Pak Quraisy Shihab. Nggih, Bapak Najwa Shihab yang menjadi presenter TV. Oh itu habaib wong alim. Tapi beliau mboten nate
apa jenenge nggowo-nggowo jeneng Habib di depan nama beliau. Wis biasa, bahkan orang-orang di sekitarnya nyulik-nyulik Pak Kures gitu saja. Padahal apa? Mualim pol. Alim pol. Ukurannya wong alim itu apa? Tulisannya banyak, bukan hanya tulisan berbahasa Indonesia tapi juga tulisan berbahasa Arab. Beliau punya tafsir Al-Misbah, punya ahli tafsir memang. Tapi mboten nate beliau itu mendeklarasikan diri sebagai seorang habib. Itu hebat. Kenapa? Alasannya beliau nyonggo gelar habib niku terlalu berat. Dan hingga saat ini saya masih belum layak untuk nyonggo gelar itu katanya. Wah, ini luar biasa nih. Masya Allah. Karena yang dulu kok yang ngono kuwi lho. Dulu kok yang ngono kuwi kelas Sayyidina Ali bin Husain radhiyallahu taala anhu. Beliau niku wiridane sedina sewengi. Salat tok wiridan sing rupa salat itu belum liyane lho. Niku sedina sewengi 1000 rakaat. Coba. Ngono sampean ngaku putune Sayyidina Husain berarti kan putune Sayyidina Ali. Putune Sayyidina Ali bin Husain bin Ali. Ya berarti kan kudu duwe model wiridan koyo ngono kuwi wis. Lah putune. Kan gitu. Begitu juga putune wali, putune kiai. Masya Allah. Jadi tanggung jawab moral. Karena apa? Karena hari ini nggih, nama besar keluarga yang dia bawa itu ada di tangan yang saat ini hidup. Dia yang saat ini hidup. Jadi kehormatan keturunannya Rasulullah yo ada di tangan keturunan Rasulullah yang saat ini hidup. Kehormatan keturunannya Wali Songo yo ada di tangan kehormatan keluarga atau Wali Songo itu sendiri yo ada di tangan si para anak cucunya Wali Songo saat ini hidup. Apa yang kalian lakukan? Nggih, membawa itu terah kemuliaan nasab dari leluhur yang begitu mulia. Ngoten. Wa minhum iku setengah saking salafus sholih man utawi ana wong wirduhu kang utawi wiridane man iku khamsumiati rakaatin 500 rakaat. Nek sing wiridane 500 rakaat, di wiridan salat tok sian, durung wiridan liyane. Wa minhum lan iku setengah saking salafunas sholih man utawi ana wong wirduhu kang utawi wiridane man iku salasumiatin 300 rakaat ila ghairi zalika tumeka sakliyane mengkono-mengkono kabeh. Wah, iki dia pertanyaan iki pirang rakaat? Mau ambil berapa sampean? 300, 500, 1000? Sampai saya udah sakit. 100 rakaat ae. Wis akeh, 100 ae. 200 kakean. Oh, ya apa salat 100 rakaat rek? Hah? Loh, tibae jare Kanjeng Nabi saatun fi majlisil ilmi khairun min alfi rakaatin. Wah. Bro, makanya aku mau ngomong jihad yang paling saya saiki jihad oleh ilmu, lek duwe ilmu jihad menyebarkan ilmu, jihad nasrul ilmi. Sampeyan katene budal perang. Nggih, sampeyan katene budal perang musuh kafir rek, musuh kafir. Musuh kafir yang orang kafir itu betul-betul menyakiti kita, betul-betul coro-coro gambaran yang biyen di zaman penjajah. Kita perang musuh wong londo, biyen. Duduk londo saiki pinter Jawa. Londo sakniki wis gak bedane, sampe ndak usah dendam ning wong londo, ya ndak usah dendam ning wong Jepang. Oh, Jepang dulu menjajah kita bener ndak suwi, pirang tahun? 3 tahun ya. Jepang 3 tahun. Hah? Sing kena. Jepang jajah kita berapa tahun dulu? Gak suwi sediluk tapi jarene itu luar biasa kekejiannya ora kalah ambek londo sing 250 tahun. Tapi ndak sampean ndak usah balas dendam. Saiki nek Jepang balas dendam. Produk Jepang diboikot karena Jepang dulu menjajah kita enek-enek ae. Memboikot produk
londo. Kowe iku bendungan-bendungan kerene londo jebol ono kabeh. Bendungan, kali, dalan, umiten kira-kira kerene londo. Aja liwat kuno kamu. Yo. Ndak ngono. Ini contoh saja, contoh biyen sampean perang musuh wong londo. Itu jelas fisabilillah. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengeluarkan fatwa jihad itu. Itu fatwa jihad yang dibutuhkan memang. Nah, saat ini kok fatwa jihad. Itu jihad musuh sapa? Musuh londo. Londo moro rene nggo duit saiki. Mbiyen nggo bedil, saiki nggo duit. Mau investasi, mau bekerja sama. Jepang sekarang di sini mulai pemerintah kita, Kementerian BUMN mulai menjajaki investor dari Jepang untuk membangun rumah sakit berskala internasional yang Bali. Wah, iki mau menjajah ekonomi. Tolak. Nggo duit wong, nggo duit. Moro rene nggo duit, orang nggowo bom. Nggo duit, ge bangun rumah sakit. Ngono. Engko sing mlebu runu yo sampeyan yo wong Bali, yo wong macam-macam. Tapi kan bayar, ndak bayar yang ndi wong dukun yang bayar. Kok rumah sakit mau bayar. Ya piye? Nek pengen ndak bayar ndak usah mlebu rumah sakit. Jadi dulu sampean katene perang. Kate perang musuh londo yang dulu memang mereka menjajah kita, menyerang kita, mau mengusir kita dari tempat kita dilahirkan. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari menyerukan fatwa jihad revolusi apa jenenge kok revolusi resolusi jihad. Fatwa jihad bahwa hukum jihad waktu itu adalah fardu ain. Itu setelah Basul Masail dengan para kiai-kiai akhirnya Mbah Hasyim menyerukan fatwa itu bahwa apa? Melawan Belanda, mengusir waktu itu bukan hanya Belanda bisa sekutu, karena juga enek Londo, enek Inggris, enek Portugal, sampai tunggalan yang kembali mau datang ke Surabaya itu. Setelah keluar diusir Londo niku nggih diusir apa Jepang. Jepang kuwi datang sebagai menawarkan bantuan. Jepang itu datang ke kita dulu menawarkan bantuan untuk mengusir penjajah. Tiba-tiba setelah berhasil mengusir penjajah, Jepang kira-kira ya padha ae menjajah awake dhewe. Bahkan sing dikongkon nyembah srengenge barang ke orang-orang kita dulu oleh Jepang, oleh Nippon. Mbah Hasyim memfatwakan hukumnya melawan sekutu waktu itu fardu ain. Nggih hukumnya fardu ain. Sehingga siapapun pokoknya wis mukallaf niku wajib budal. Fardu ain, tidak budal dosa. Lah sampean katene budal jihad model ngono kuwi, kale wong tuamu, kale ibumu kok ndak diizini, ndak oleh budal. Ki cara hukum fikih. Padahal penting jihad. Tapi lek sampean katene budal golek ilmu, ke ilmu yang mau enggak mau sampean harus mempelajari ilmu itu. Ilmu yang betul-betul menjadi kebutuhan primermu. Niku sampean seumpamane ning ibuke utawa ning bapake mboten diizini, sampean tetep aja budal. Nah, sampean banding ini. Lebih utama di jihad perang ambek jihad golek ilmu. Lho kok iso ngono? Lek jihad, lek budal golek ilmu sing wajib memang sampean ketahui. Tanpa izin orang tua pun sampean tetep kudu budal. Padahal hukukul walidaini itu termasuk dosa gede. Termasuk dosa sing siksane ora sak ngenteni nang akhirat. Tapi dalam hal pentingnya golek ilmu ndak diizini wong tua pun wajib budal sampean. Kalau memang di rumahnya sampean sudah enggak mempunyai, enggak mungkin lagi belajar. Harus keluar dari rumah, keluar dari daerah sampean untuk bibinau mencari ilmu yang fardu ain. Nah, niki meskipun ora oleh izin ke wong tuane tetep kudu budal. Tapi lek katene perang jihad perang musuh wong kafir yang betul-betul memusuhi agama Islam. Duduk jihad musuh sesama muslim, jihad sesama muslim konyol. Nggih karo jare Kanjeng Nabi sabul muslimi fiskun wa qitaluhu kufrun. Misuwi wong muslim kuwi fasik, mateni atau merangi wong muslim niku kafir.
Nah, ngono kok sampean menyerukan jihad katene perang melawan polisi. Perang tentara lho polisi lho katene perang mbek awakmu salat cek sama asik. Tentara katene perang musuh awakmu sak katene mbok serang yo sik jamaah dhisik sik istighosah. Lucu kan musuh sampean katene nyerang wong sing istighosah. Gara-gara jadi ini musuh, gara-gara tauhid, tauhid awakmu sing tauhid. Dan nonggot-nonggot wong muslim tauhid dhewe kan. Kan gitu. Ini saya ingin menyampaikan ini dalam rangka untuk apa? Dalam rangka untuk menunjukkan bahwa jihad golek ilmu niku tidak kalah bahkan lebih mulia dibandingkan jihad perang. Apalagi zaman sakniki, apalagi kita hidup di Indonesia enggak ada jihad perang. Ini enggak ada jihad perang. Yo mbuh besok muga-muga aku gak menangi sampean gak menangi anak putuku yo gak sing menangi kabeh yo. Muga-muga. Ke suatu saat kok moro-moro enek orang-orang kafir memerangi wong Islam, memerangi kita. Nyerang awake dhewe. Ya wajib kita mempertahankan diri, wajib melawan. Ojo gelem mati kanca. Tapi selama orang-orang kafir, orang-orang non-muslim itu tidak berbuat bahaya pada kita, kita bisa hidup berdampingan. Ngarai mereka tuh arek-arek sing ngono-ngono kuwi ora tahu urip nglumpuk wong non-muslim yang berdampingan kaya awake dhewe. Bahasane lek dolan kurang adoh. Dolane gurambek sesama muslim to. Urip neng lingkungan sing kampung Arab ngono-ngono kuwi, kampung muslim. Dadi ngono-ngono kuwi njajal urip kaya awake dhewe. Dadi aneh-aneh. Kita hidup berdampingan dengan orang non-muslim, dengan orang Hindu, dengan orang Kristen. Enggak ada masalah. Ini enggak ada masalah. Ini apa katanya perang? Kita bisa hidup berdampingan. Ngoten lagi. Dan ini bukan enggak ada ajaran Kanjeng Nabi mbiyen berdampingan dengan orang non-muslim. Nggih, Kanjeng Nabi biyen berdampingan dengan orang muslim. Kanjeng Nabi biyen yo membantu orang-orang non-muslim. Ada satu cerita, ada satu kisah seorang pemuda Yahudi itu yang datang bertamu ke rumah Rasulullah itu selama beberapa hari sampai bayang. Selama beberapa hari mangan turu ngombe gratis dicukupi oleh Rasulullah. Padahal wong Yahudi, wong non-muslim, orang Yahudi. Ngerti wong Yahudi ya? Ahli kitab yang oleh Quran bala-bala dibuli. Itu pernah ada bertamu ke rumah Rasulullah selama beberapa hari. Kanjeng Nabi ora ditakoni tujuanmu rene apa? Mata-mata ya? Enggak. Wah, enggak imangan yo tiga iman. Nggih. Nah, itu terus dihormati layaknya tamu seperti halnya Kanjeng Nabi ketika menghormati tamu yang lain. Begitu juga Kanjeng Nabi menghormati tamunya yang berupa seorang pemuda Yahudi. Ada masalah? Ada masalah. Ngoten nggih. Dadi wis gak apa-apa wis. Sik durung iso salat 100 rakaat apa meneng 1000 rakaat kaya Sayyidina Ali bin Husain tadi niku, tapi jarine Kanjeng Nabi dhewe sing ngendika sa'atun fi majlisil ilmi khairun min alfi rakaatin. Sebagian riwayat min mi'ati rakaatin. Lha kula seneng sing 1000 to. Dadi longgo sak jam. Lho, tapi nek sak diitung rek, wah aku sak aime tok sak jam buat 1000 rakaat. Ya api. Ada bar bedok ya ngajine. Ngajine bar bedok. Mu 1000 rakaat. Wah. Barasa ngajine 1000 rakaat. Bar maghrib 1000 rakaat, bar isya 1000 rakaat. Bar subuh mutolaah pelajaran 1000 rakaat. Kaya apa ganjarane wong golek ilmu. Mangkane jare Kanjeng Nabi niku wis luar biasa lah ilmu niki, luar biasa ilmu. Tapi enggak mudah. Jangan dibayangkan yang di luar sana ini sing nonton niki kok. Nak men gorkat longgo-longgo tok ngono 1000 rakaat. Lho, lek nyene penak jajal lo. Ngomongi aku. Penak jajal lo, ayo mondoko. Cuk mondok ning dalan, cuk mondok ning embong, mondoko sing tenanan.
Yo, apalan sinau. Penggawe ngono tok enak arek padha itu. Apalan sinau mangan turu ngising mangan. Ya jaluk. Nyatane lek didum-dum, lek di persentase, nggih. Nanti pemuda atau generasi seusia kalian ini di seluruh Indonesia sing nyantri ambek sing ora nyantri. Yo, akeh sing ora nyantri. Padahal jarine enak ngono. Tapi nyatane dapat ada sing tertarik kan. Kuwi nduduhne lek mondok, lek dibinau belajar ilmu itu bukan perkara yang mudah. Ora perkara sing enteng, ora perkara sing gampang. Mangkane wajar nek Gusti Allah diganjar-ganjaran sing hebat. Gitu loh. Pun paham nggih? Jadi ndak usah cilik ati sampeyan meskipun durung iso salat 1 rakaat tapi lungguhmu ning gene majelis ilmu sing niat betul-betul krana nguli-nguli utawa menggali ilmu Gusti Allah dengan niatan akan mengamalkannya ketika sudah diberikan kemampuan. Iki kapan mampune? Pokok anggere langsung diamal nih. Niku ganjarane luwih apik dibandingkan salat 100 rakaat. Sebagai riwayat mengatakan lebih baik dibandingkan pahalanya salat 1000 rakaat. Lho ngono sampean sik duwe wiridan tahajud 8 rakaat, sik duwe wiridan witir 5 rakaat. Wo ya wae. Sopo tinggalane perjuangan santri? Hah? Sopo tinggal perjuangan santri? Paham? Timangkane enggak usah tertarik esuk enek ajaan-ajaan untuk menjalankan aksi apa, tidak usah wis. Lucu ngono-ngono salat ning jero. Baik elingan kula ya, salat ning ndene kae, ning jero stadion. Stadion salate madhep ning stadion. Anggitmu Ka'bah iki. Kok dhewe ning tengah lho. Saene stadion salate madhep ngono wis. Iki ya belah piye jenenge tribun itu kan munyer kan. Kate salat madhep nang ndi ya wis madhep enek sing rono. Adep-adepan lucu salat adep. Ah kan. Wis. Enggak usah ya. Enggak usah. Marulu ngakune jihad. Ini nggih jihad. Marulu crash ambek polisi, golek ambek polisi, enek sing mati, rumangsane mati syahid. Enak men mati syahid. Jarene Kanjeng Nabi al-qatil wal maqtul finnar. Padha islami kok sampeyan membunuh perang gelut padha muslimi. Mbuh sing geluti, mbuh sing digeluti. Mbuh sing mati, mbuh sing dipateni. Mbuh sing dipateni, mbuh sing mateni kuwi padha-padha ning neraka. Kecuali lek sampeyan mempertahankan diri. Sampeyan meneng-meneng oleh orang lain diserang. Sampeyan membela diri akhirnya sampai membunuh. Mboten dosa. Kayak bapak-bapak polisi itu yang mengamankan aksi apa gitu, kemudian ada oknum-oknum nggak bertanggung jawab menyerang si polisi tersebut. Ini contoh saja, ataupun sebaliknya, sehingga dia melindungi diri akhirnya dia terbunuh seumpamanya mati syahid karena melindungi diri. Tapi lek sampeyan sing inisiatif nyerang dhisik, sampeyan mbuh terbunuh ataupun membunuh nyai padha-padha ning neraka. Ngaku jihad model piye? Ya bisa. Ngaku syahid berjuang penak men berjuang model ngono wis rumangsane ngaku setara dengan Sayyidina Hamzah radhiyallahu taala anhu. Wis ngaku setara dengan para pahlawan yang ikut berperang dulu memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Ya jauh api dari bangga. Nggih, wis to jihate sampean ning ilmu. Golek ilmu sing tenanan, lek wis ilmune kathah, lek wis duwe kesempatan untuk menyebarkan ilmu sebarkan. Nggih, diniati khidmah ning kene ilmu niku jihad yang sesungguhnya. Nggih, itu jihad yang sesungguhnya. Dan saya yakin Kanjeng Nabi lebih bangga terhadap umat-umat yang semacam itu. Sampai di mana tadi?
Mergo syukur-syukur sale wis padheng ngaji, ya sik duwe wiridan salat selawi rakaat. Selawi dhisik. Lho kok selawi Gus? Nggih, selawi rakaat. Iki piye ngitunge selawi niku? Hah? 16 kok 16. 16. Yes piro-piro terserah wis. Salat tahajude piro? 10 rakaat. Salat hajate 2 rakaat, sisane witir. Wis ngoten. Witire pokoke 11 rakaat maksimal. Alah, ndak usah mulu-mulu nggih. Usah mulu-mulu kok jajal selawi rakaat tenan. Warung klenger ratangi sedina. Wis ndak usah mulu-mulu wis sakniki sing penting gawe ukuran iso. Ini guru nyontohne ya Mas. Nyontohne betapa gairahnya salafun saleh untuk beribadah itu begitu tinggi. Wiridane gak nanggung-nanggung tuh maca selawat ping 1000 tapi salat 1000 rakaat. Oh, cuk dibayangne salate kok sampeyan ono kae tarawih mbon. Menikmati salate. Oleh kelas ulama-ulama salaf kita dulu salate itu khusyuk tenanan. Nggih khusyuk tenan. Wong sapa kae Sayyidina Utsman ketika di Tuba ketika ada yang mengatakan terkena anak panah. Itu wayahe jebole wayahe mengambil anak panah dari tubuh beliau itu saat sholat. Dan itu tidak terasa. Sholat model ngono iki lho sampai 1000 rakaat. Ini opo ceritanya? Berarti betul-betul enggak ada waktu yang terbuang oleh beliau-beliau itu. Nah, lek delok wong ngono-ngono ku ya awake kan rada isin. Katene nemen-nemen nganggure ora patek enek aktivitas yang positif, ibadah, belajar itu kok koyok-koyok kok kenemenen kita nih. Wis untunge dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad. Untunge dadi umate Nabi Muhammad. Lungguh ngene iki tok lho ganjarane kok salat 1000 rakaat. Oh ngono ku lho. Ku enak iki sing iki dudukku kudu kegayan awake dhewe. Iku rono awake dhewe termasuk umate Nabi Muhammad. Ganjaran model ngono-ngono kuwi enggak enek sebelum umat Nabi Muhammad. Ngoten nggih. Ngoten dadi lho sambul-mulu wis sing penting duwe wiridan salat. Sing penting duwe wiridan salat di luar salat jamaah, di luar rawatib qobliyah ba'diyah, duha ge wiridan. Ngoten lah tahajud tak witire damel wiridan. Ngoten mawon. Itu dulu. Pundi wae. Wa'lam lan ngawruwono sapa sira. Annalis sholati suratan zahiratan wa haqiqatan batinatan. Wala takunu lis sholati indallahi apa niku? Qimatun iya. Hah? Wa'lam lan ngawruwono sapa sira annalis sholati ing sedune iku tetep keduwe salat. Suratan ono bentuk zahiratan kang zahir. Wa haqiqatan lan haqiqah batinatan kang batin. Ketahuilah bahwa salat itu ada penilaian dari segi bentuk zahirah, yo enek penilaian dari segi bentuk batin. Nek cara bahasane ngomong salat iku enek salat cara fikih, enek salat cara tasawuf. Nah, ngono nggih. Enek salat yang penilaian fikih itu antara sah dan tidak, ada salat penilaian tasawuf itu antara qabul dan mardud, antara diterima dan ditolak. Ngoten. Wala takunu lan ora ono iku li sholati tetep keduwe salat indallahi mungguhe Gusti Allah. Apa sing ora ono apa kimatun apa rega. Hatta yukima sehingga jumenengaken sapa si wong surataha ing bentuke salat wa haqiqataha lan ing hakikate salat kama kaya dene perkara yang bagi kang sayukja apa mah. Lah salat itu di hadapan Allah tidak berharga sama sekali. Niki kimah yang jelek gak enek regane blas sehingga kita menjalankannya dengan menjaga bentuk zahirnya, tur juga menjaga bentuk batinnya. Artinya ngeten, salat yang kita lakukan wis wiridan ping pira 1000 rakaat ki mau. Beliau-beliau itu sudah jelas, itu jaminan mutu zahiran wa batinannya.
Nah, ini sekarang tugas kita. Sampean sholat kuwata mangkan lek ditakoni sampean sholat 10 rakaat, ambil 2 rakaat, 10 rakaat cepet cepetan. Karena kemarin itu karena mengejar target bilangan rakaat. Dibanding ini sholat 2 rakaat tapi enggak mengejar target bilangan rakaat tapi betul-betul khusyuk, tenan munajat, tenan kroso, tenan betul-betul sampean sholat ibadah piye gawe ka'annaka ta antak budallah ka'annaka tarahu nih. Betul-betul merasakan kalau sampean itu bermunajat dengan Allah. Ya jauh lebih utama sing 2 rakaat. Ngoten nggih jauh lebih utama sing 2 rakaat. Krono jarene Habib Abdullah Al-Haddad bahwa sholat itu tidak ada harganya sedikit pun di hadapan Allah. Artinya orang enek gunane belas di hadapan Allah selama belum menjaga hak-hak sholat baik itu yang berkaitan dengan surah sing zahirah ataupun hakikah sing batinah. Ngeten nggih. Dadi kudu bener cara fikih tur ya bener cara tasawuf. Lek kepengin sholat kita bermanfaat, kepengin sholat kita ada harganya di hadapan Allah. Paham? Kedua-duanya kudu diperhatikan. Enggak cukup sampean memperhatikan suratan zahiratan nyatok. Enggak cukup sampean memperhatikan sholat cara fikih tok, tapi juga harus memperhatikan bagaimana sholat kita bisa bernilai mungguh pendekatan tasawufnya. Begitu juga nek itu diwale. Sing penting batine tok khusyuk, zahire ndak sah ndak apa-apa, ya ndak bisa. Jangan berharap diterima lek sah ae mboten. Nah ngono lho nek pendekatannya. Jadi kudune sah dhisik cara fikih. Syarat rukun fikihnya kudu dipenuhi, baru kemudian sambil kita juga mengupayakan syarat rukun cara tasawufi. Ben ndak sekedar sah cara zahir tapi juga diterima dalam tinjauan batin. Ojo berharap diterima oleh sah mboten. Karena seumpamane peraturan syarat rukun fikih enggak dipenuhi, jangan berharap diterima. Ngoten lho, iki pentingnya ilmu. Ya suka mau tadi, sing penting khusyuk meskipun salatnya depan-depan ndak iso to. Makane ngaji, Jom. Nek ceritane salat oleh ninggalne madhep kiblat kecuali apa kae? Ini betul lahir kemarin. Boleh sampean salat tidak menghadap kiblat lalu dalam kondisi apa? 1 salat sunnah fis safar. Salat sunnah ning ngene perjalanan. Lho iki salat fardu, salat subuh jamaah. Utawa salat dalam kondisi syiddatil khauf, salat dalam kondisi emergency, darurat sampean dalam kondisi terancam bahaya pada saat yang bersamaan waktu salat sudah mepet mau habis. Bagaimana? Salat meskipun meninggalkan menghadap kiblat. Di selain kondisi-kondisi macam itu, salat kok situ madhep rono, situ madhep rene. Iki lucu. Enggak bisa. Kudune ya madhep kiblat. Paling ora-orane ya lek kelas ning Indonesia madhep ngulon. Paling ora-orane cara ning Indonesia madhep ngulon. Kok madhep ngidul ya mboten sah. Meskipun jarene sing penting atine khusyuk. Gusti Allah mboten nilai zahir, sing dinilai batin enggak bisa. Saurunge batine dinilai, zahire lek wis compang-camping ya ora dilirik ning Gusti Allah. Paham? Nah, ngoten mangkane kudune bener suratan zahiratan ya hakikatan batinatan. Penilaian fikihnya harus benar, syarat rukunnya terpenuhi kabeh. Bari ngono khusyuk batini. Halal pakaiane, halal sing dipangan. Lho itu syarat rukun cara pandangan tasawuf. Lek kepengin salate diterima. Paham? Nah, ngono nggih. Nah, ini bukti tentang betapa pentingnya jihad ning gene ilmu, jihad golek ilmu, jihad ngamalne ilmu. Karena tanpa ilmu piye guys jarine nazamane Ibnu Ruslan niku piye? Hah? Ye? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuban. Sing kuwateng amal ibadah tapi kok tanpa didasari dengan ilmu dijamin
amale mardudah. Amale den tolak ora bakal diterima. Kuwi pentinge ilmu. Ngono wong kon ngaji ana ibuke teko wis leren. Berarti ibuke teko itu bukan berkah. Ora nyindir, genah langsung nek wong nyindir nyopo. Ndak sampe nih salam bukan. Bukan boleh ibuke ngono tak ngono. Ora ngomong ngono. Ora ya. Oh, keliru. Wae kan nek wong tuane teko kan malah semangat wae. Ben ngerti wong tuane iki lho kegiatan kula teng pondok niku full kan gitu aja kan. Niku tasawufun gare. Engko lek padang enek ibuku padang ndarane demi ibu. Weh ngono kuwi ora ikhlas. Wis mulai ibu. Kok ngaji? Wah, kurang menghormati wong tua. Oh, gawe dalil ku ya. Dalil menghormati wong tua, nek wong tuane teko wis ngaji-ngaji kudu mandeg sik. Karena menghargai orang tua. Iki ngajine separuh-separuh. Nyapa to kok? Aku guru mikir lho, curu ibune setahun ning kene ora ya leren setahun aja. Anggon ijolan. Ini ibuke sing ngaji. Anake sementara ibu ning kene ndak usah ngaji sik. Ganti ibuke sing ngaji. Berarti ini ibu kere. Sampai di mana tadi? Fa amma suratuha Fa amma suratuha mongko anapun utawi gambarane salat utawa bentuke salat ai surataha al-dhahira fa hiya mongko iku utawi suratuha iku al-arkanu pira-pira rukun wal adabulan pira-pira adab al-dhahiratu kang pertelo yang nampak minal qiyami bayane saking ngadeg wal qiraati lan maca Fatihah wa ruku ilan ruku wa sujudilan sujud wa tasbih lan tasbih wa nahwiha lan sepadane kabeh. Adapun bentuk salat yang secara zahir yang itu juga harus dipenuhi dan harus dijalankan dengan peraturan-peraturan yang semestinya, dan ini enggak dibahas panjang lebar nggih musonef karena memang bukan apa nggih ya duduk cakupane. Iku tugase fikih. Salat secara zahir iku tugase fikih, tugase sampean belajar Fathul Muin, Fathul Qorib, Fathul Akhir sak pitunggalan niku pun. Ngoten. Apa itu? Yaitu rukun-rukun, adab, kesunahan-kesunahan yang nampak itu. Nggih, takbiratul ihram, berdiri bagi yang mampu, adab kiblat, suci dari atas kecil atas besar. Suci pakaian dari najis, tempat dari najis, tubuh, diri, pakaian yang dibawa dari najis. Baca Fatihah, maca Fatihah sing bener kuwi kaya apa, makharijul hurufnya bagaimana, tasdidatnya bagaimana, rukuk sing bener rukuk niku kaya apa, sujud kaya apa, syarat rukune. Kesunahan-kesunahannya membaca tasbih saat sujud, membaca tasbih saat rukuk, nggih, membaca surat-suratan setelah Fatihah. Sak pitunggalane kabeh niku adalah suratus salat sing zahir. Kudu dijogo kabeh. Kudu dijogo. Wa amma haqiqatu lanapun tawi haqiqate salat. Fahiya mongko iku utawi haqiqatuha iku al-huduru, ngono ya. Iku hudur. Hadir ma'allahi sertane Gusti Allah. Wa ikhlasun niyati lan murnekaken niat. Wal qasdulan nejo lillahi maring Gusti Allah. Wal iqbalulan madhep. Wal iqbalulan madhep bikun hil himmati kelawan sejatine sejogati. Kelawan sejatine sejogati dengan sungguh-sungguh maksudnya ngoten. Alallahi ta'ala ing atase Allah ta'ala. Wa jam'ul qalbi lan ngumpulaken ati alaihi ing atase Gusti Allah. Wa ayyakuna lan arep yen to ana apa fikruka apa mikir-mikir sira
iku muqtasiron perkara kang kacendhek hanya ala sholatika ing ngatasé salat sira. Ala sholatika ing ngatasé salat sira. Fala tu hadis mongko aja ngomongi sapa sira nafsaka ing nafsu sira ta awak dhewe ira biwiliha kelawan sakliyane salat. Wa takunulan ana sapa sira iku mutaaddiban wong kang bertata krama, beradab. Iku mutaaddiban wong kang beradab bi adabil munajati kelawan pira-pira adabe bebisik ma'allahi sertane Gusti Allah. Adapun hakikatnya salat adalah sampeyan hadir di hadapan Allah. Hati merasa sebegitu dekat dengan Allah. Di hudur artinya sowan. Sowan hadir moro dengan sebegitu dekatnya kepada Allah. Nah, itu yang pertama. Yang kedua tentu saja ikhlas. Ketika sholat niate betul-betul gur murni madhep tenggene Gusti Allah. Ngelakoni perintahe Gusti Allah. Ora liyane. Wal iqbalu bikun hil himmati ala Allah taala. Betul-betul madhep ning ngene Gusti Allah tok wis. Nggih, ora madhep ning wong tuani, ora madhep ning jeragani, ora madhep ning atasane ning donyane. Ngoten. Wa jam'ul qalbi alaihi, mengumpulkan fokus teng ngene Gusti Allah. Nggih, mengumpulkan fokus ning Gusti. Iki lebih sulit lagi. Jadi awake dhewe menjalankan sholat yang benar, yang sah cara kriteria fikih mawon itu bukan perkara yang mudah, butuh belajar tenanan dan dan lebih sulit lagi adalah memastikan kalau kita itu sholat secara hakikat. Artinya bukan sekedar zahirnya saja kelihatan sholat sujud rukuk sak pitunggalane, tapi hatinya, intinya ngoten nggih, intinya hakikat sholat niku apa? Zahire sholat, atine melu sholat pisan. Intine niku lah intine. Intine wong khusyuk niku teng mriku. Perhatikan iki. Jadi dengan pemahaman semacam ini nek ceritane tasawuf niku tabrakan mbek syariat. Lek enek wong nabrakne tasawuf mbek syariat ndak paham tasawuf, ndak paham syariat. Ini bisa saya pastikan. Lek enek sing ngomongne tasawuf mek syariat niku tidak bisa bertemu, mesti tubrukan. Wong lek nglakoni syariat ora iso tasawuf, wong tasawuf orang nglakoni syariat kuwi mesti dhek ndak paham tentang bagaimana tasawuf itu dan bagaimana syariat itu. Sekali lagi ini di luar jazab loh. Ngene. Nek wong ngono kuwi awakmu jok fikih tok. Wong lek fikih tok tasawuf, fikih kuwi gak ada gunane lek wis belajar tasawuf kuwi wong pekok sing ngomong. Lek belajar tau jadi baru fikih ora enek gunane. Ndak bisa. Ndak bisa. Jadi gambaran sederhananya lek salat cara tasawuf niku napa? Yo atine salat pisan layaknya anggota zahirnya salat. Waye lisannya ngomong Allahu Akbar takbiratul ihram tangane diangkat. Hatinya ikut mengagungkan Allah. Hatinya ikut mentakbir, mengagungkan Allah. Mari ngono lisannya, mulutnya melafalkan doa tawajuh niku. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya. Lisannya mengatakan itu, hatinya memahami ngangen-ngangen maknanya itu. Lho berarti lek kepengin husyuk kudu ngerti makna-maknane salat. Lho iya. Lek kepengin husyuk berarti kudu ngerti filosofine salat. Lho iya. Ngono lho. Kudu ngerti maknane Fatihah kuwi apa, maknane surat yang dibaca setelah Fatihah itu apa, filosofine wong rukuk itu apa, menggambarkan apa. Wong sujud iku pripun? Iku kudu paham niku. Tanpa itu sulit untuk khusyuk. Karena sing diarani khusyuk dudu kok eling Gusti Allah tok bukan. Itu bagian masih, tapi khusyuk yang ideal itu apa? Itu tadi, ketika jasmani kita sholat, hati kita ikut sholat di dalamnya. Tubuh kita sujud, hati kita ikut sujud di dalamnya.
Intinya khusyuk di situ. Intine salat hadir itu yang ngono. Aku salat cara tasawuf, duduk salat cara tasawuf niku sing kemudian iya memang ada yang mengartikan salat cara tasawuf niku napa? Adalah mantepne perhatian hanya kepada Allah. Tapi itu di luar salat. Di luar salat cara fikih, meneng-meneng atine panggah keelingan Gusti Allah. Niku cara makna istilah tasawuf niku sudah salat. Tapi ketika wayahe salat ya kudu salat. Wae salat sing cara fikih memang dituntut untuk salat ya kudu salat. Lah pada saat salat cara fikih salat lima waktu salat sunat sak pitunggalane itulah hati kita ikut hadir, ikut salat di dalamnya, itulah hakikate khusyuk. Ini yang dimaksud tadi itu muktasiron wa ayyakuna fikruka muktasiron ala salatika. Pikiranmu gur fokus ning gene isine salat itu tadi. Nah, ngaten lagi. Paham? Berarti lek ndelok niku salat sah cara fikih durung mesti sah cara tasawuf. Begitu juga salat sah cara tasawuf yo urung mesti sah cara fikih. Apa enek salat cara tasawuf sing ndak sah cara fikih yo enek jadi itu salat yang dimaknani ai mikir-mikir Gusti Allah. Ai zikrullah. Yo itu di luar salat cara fikih meneng-meneng temu-temu mikir Gusti Allah niku lek cara pengertian salat cara tasawuf niku sudah salat. Tapi apakah sah sebagai sholat duhur sama? Ya enggak. Paham enggak? Sebentar nih. Wes ndak sangel-angel sampean memahami. Yang penting kalau kita itu nggih, karena kita fokus sekarang membahas wiridan sing rupa sholat, lek sholat piye amrihe sholat kita sah cara hukum fikih dan diterima di hadapan Allah. Lah, salah satu syarat diterimane sholat adalah khusyuk. Khusyuk niku pripun? Khusyuk niku pada saat jasmani kita, tubuh kita melaksanakan sholat, hati kita ikut hadir di dalamnya. Wis paham betul? Wallahu a'lam. عليك صلى الله Muhammad